Margawe maneh margawe terus. Assalamualaikum, kembali lagi di mini vlog Mamai Apil. Kegiatan margawe setiap hari. Bungkusine nanggone ngarep omahku. Iki bungkusi makroni. Iki asli makroni, enggak sing magor iku beda. Iki makroni sing gede-gede asli. Sing asli kan makroni kayak ngene iki gede-gede. Lah iki dibungkusi iku sing regane 2000-an. Nek sing kemasan 2000 iku enggak dipres kayak genane sing 10.000 ya, Bes. Nek sing 2000 iku dijulet nganggo elemen kayak ngene iki. Dan ngobong ini ku ya penak ngene iki daripada sing 1000-an. Nek 1000-an iku plastiknya rodok kandel, sedangkan ini ku rodok tipis. Lek ngobong sing 1000-an ngono kuwi kadang julete sampai bolak-balik. Lek koyo ngene iki kan tipis, dadi sak seretan ngono wis kenceng, wis rapet. Iki mang bungkusi entuk 3 sak. Ya cepet, soalnya isine kan akeh, mangkane 3 sak ya sediluk wis mari. Beda karo sing 1000-an. Lek 1000-an iku lek sak lek ngadai dhewe iku paling enggak sak jam luweh, tapi lek ngene iki sak ku sediluk wis mari. Setelah 3 sak ku mau mari kita ngepakine wis padha ae isine sak pake 10. Ojo lali dikei tanggal expiredte. Lek gak kulino ngepaki ono tanggale koyo ngene iki kadang yo lali soalnya durung kulino. Wis mari lek ngepaki ojo lali disolasi. Nek nyolasi ojo terlalu medit ben gak buka. Engko lek terlalu medit terlalu cilik iku buka. Wis oleh 5 pak, mari kita lanjut tali menali atau mengikat. Nek iki ngiketine ku ya rodok ngoyo, Bes. Soale kan wadahe rodok gede dadi rodok ngoyo.